Cuk. Jangan nak roro ngayu masa kok dibimbing. Nak liwat. Nak ceblok. Lah bocah kok sok gede saket iki. Garis. Ya. Iki adik-adik sing nang kene mundur sik ben rada amba gone ora patek kamot.
rambutnya sasaan ini. Modelnya rambut sasak.
Biar anak wong nak wedi. Kowe iki nyeluk sapa rek? Apa njuk sangu? Apa njuk sangu? Sangu iki tenan ora? Piye. Ah, piye ngomong. Piye. Coba. Hei, ikon batu. Hei, kowe langsung kowe yo ngono kuwi kudu entek. Aku nangkep gawe ndang modan kok. Kata orang ngombe susu kadaluwarsa.
Pokoknya pariem karo pariku maksudnya piye maksudnya ya digenang lho. Pariem. Lah sing ngono tak nggonku tak pariku. Lah pariem ndi? Lho, sing nang kono pariku. Lah pariem ndi? Pariku. Pariku. Jadi kayak pariem. Nah, kowe ndak sanggup Bang. Nah, dari sanggup jeneng kene. Engko nak nang omah bar main sesuk kok ora Mbah, samune nek duwi-duwi wis ditopoki. Resiko kok nang panggung lho ngono kuwi dikira bayaran akeh padahal bumi iki awak dhewe ora bayaran. Sambatan nang gone bola dhewe seniman aja mikir duit. Aku lho nak duwe amplop moh. Ora butuh aku amplop. Moh. Heeh. Kelem aku lagi amplop aku moh. Dil, aku lho duwe amplop moh. Hah? Kon pek mbah amplope gak apa-apa. Aku ki ora penting amplope. Sing penting isine. Siap ora? Nah, ayo tutup mau jebone. Jalan terus munggah. Sing cilik. Boleh. Di mau sing cilik, pol cilik kondi. Ini le. Aduh. Kopengnya seleno pasang kopeng. Wah. Nah, seleno ini. Oke. Kita boy ya. Tak boy ora. Tak boy. Nah, ngomong Mas Kendang. Mas Kendang. Aku tak joget. Aku gak joget. Tak boy sing apik. Tak boy sing apik. Cocok. Ayo. Halo, sing Kendang takok, apike piye? Apike piye? Sing Kendang iki takok apike piye? Kowe jawab kaya kancane. Gak iso aku cocok. Lah dulu boleh gak iso aku cocok. Iki ya bener. Cocok iki bener. Jenengku sing aslian gacok. Iki piye ae? Bener iki kok salahno. Ya sida. Oke. Kendangi Mas ya. Ayo ngomong. Musik. Mantap. Siapa ora? Aja musik jetong le, musik gamongan ngono. Kowe kok rasa isin? Kowe nek isin ora entuk dhuwit. Ngono. Kowe nek gak isin malah entuk dhuwit aki. Kowe ape joget sing apik kok terus mudhun njaluk sae. Pak Amde nang kene boga. Karno. Balik. Bodhe. Bodhe nang kene ora? Bodhe. Joget, engko terus mudhun njaluk sangu. Saweran rabuk saweri. Tak cium kowe. Ya. Oke. Ayo. Musrik. Yo, musik.
Di. Piro? Tak delok sik. 30 kok sik kok tak delok. Wis ta ora aja sebelah. Wis, nak wis ora usah. Loh, kowe nak wis tau ora duwe 10.000 ki ora usah nggawa duwe 10.000, tak gawane. Ngono. Wis tau ora? Ayo tau ora? Nak ora usah ndak sawanen gorenge. Angel dadi akalane. Wah, repot. Turu tambah. Ya. Yo nek. Tambah lagi turu lho. Iku bocor kancamu mantira. Singano sai. Cepet nang kene. Nah, sai ono sai ora? Ono. Nah, joget nek mudhun rono njaluk tambah. Ya. Nah, ayo tak junjung. Joget misar. Juga terkenal musik. Tak urus nih. Aku kira masalah urus ini iki. Kagian tetap. Sayangku, cintaku, manisku. Enggak sanggup bilang deh. Enggak sanggup bilang. Iki adik palsu. Tidak payung gue jajan. Adik palsu.
gambare kethek lha iki ono gambare kethek ora? Oke eneng ya? Ora eneng, yo ora eneng. Iki gambare Pak Karno iki. Berarti duit palsu. Nak palsu ora payu garene tak ijole naga. Ora payu. Berarti sing iki sing gak payu. Ini angel men akalane yo yo. Terima. Nah. Mas Alung sing Alung. Nah. Sing siji jenenge sapa? Habib. Walah. Matur sembah nuwun ben tinggo sangu. Aja dicilik. Kok disangoni malah kok cilik iki. Ini. Wis kok sangu, joget sing semangat. Ya, belajar sing tekun, sekolah sing pinter. Sok nek gede dadi pegawe. Seniman ki nggo sampingan. Nek pas ora nang kantor kowe lagi melu manggung. Ya ngono ya. Dadi urip ben iso mulya.